Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah lur. Iki gedang ijo pendek lur. Wis pentil meneh lur, ngentut terus metu pentile lur. Mau piro iki lur? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sing jelas ketok 9 lur. Sampeyan nek metu nyukul neh ya melu lur. Mantap lur. Nglumintu lur. Kuwi bakal gudi-gudi lur. Kaya sing kene lur iki wis ditepang lur, sudah mateng. Iki ya meh selondok tuwa lur iki lur. Paling ya sawulan kas iki ya insyaallah ya wis iso dipanen lur. Wite walik-walik lur. Ini walik-walik cendi. Woi, luar biasa. Oh, super lur. Iki bakal ora matoh piye lur. Gedang ijo pendek lur. Wah, yang buahnya luar biasa lur, super lur. Mantap lur. Angel tunggalnya lur. Boleh aneh lur, ini lur. Ini kene lur. Jarang lur sing gedang kaya kodi-kodi lur. Yang lain kodi-kodi diunduh lur. Iki tukul neh. Iki dilongkas yo panen neh. Matoh lur, mantap. Jas lur. Mantap lur, mantap. Ya lur, sampai di sini dulu ya lur. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.